apik tenan kowe rukun karo adimu. Nggih. Ning aku gumun lho ta. Napa, Bapak? Yen tak sawang kowe saben dina isimu mung nglamun lan nglamun. Yen ora sela kowe lagi kataman curi dasmara kelawan wanita. Ya to? Nggih, boten kula selaki, Bapak. Nggih, tenan. Nggih. Nek ngono kowe jujur. Aku ngerti. Sapa to sejatine sing mbok tresnani aku ngerti. Cobi sinten? Yen ora kleru kowe tresna karo Andini. Mbok nggih ampun gojek to, Bapak. Rak kados dene tiyang ngimpi menawi kula kelakon omah-omah kali Andini. Tiyang kathah padha sami ngertos. Kula kali Andini menika sedulur. Napa nggih saged? Sapa sing kandha ora bisa kuwi sapa? Napa dipun sarani dipun wiladati ngaten? Kowe ora urung ngerti. Lha pripun? Mergo kowe mangu-mangu mbok anggap lek Andini kuwi sedulurmu ora ngono ae. Lah, nggih sedulur to, Bapak? Andini lan Narasoma kuwi wong liya braya. Nyun sewu. Ya. Wong liya braya. Nek lha domine pripun kok saged wong wiwit cilik nggih teng mriki terus ngoten kok. 20 tahun kepungkur. Negara Pajajaran ono dardah. Ono perang gede. Karo negara Madembung. Cambuhen perang gede ing Pajajaran. Andini kuwi isih ponan jabang bayi. Panjenengan aku ngerti kedadiane perang. Aja nganti Andini kuwi kena senjatane musuh. Aja nganti Andini kuwi tumekane pati mergo isih ponan jabang bayi. Aku ngeman. Andini tak selametake. Tak gowo bali ing pertapang Tangkuban Prau. Sapa sejatine Andini? Sinten kok? Andini kuwi putraning ratu ing Pajajaran Sri Paduka Maharaja. Meningaken yang liya mboten sedulur kula kandung. Wong liya braya mula kowe bisa lamun kowe jejodohan kelawan siang. Sangsaya marem sinareng kula pireng gedungan panjenengan menika lho. Ngono. Ya sawise kowe ngerti, ora seneng to kowe. Nggih, mengaten kok saged kelampahan omah-omah kali Andini. Lah bocah endi? Lah dene kok Jebul ngaten to, Bapak. Ya. Mboten kena babar pisan. Menawi tumindak panjenengan kados ngaten. Lha tumindak apa? Jenengan tegel wisahaken kula kaliyan tiyang sepuh kula piyambak, Bapak. Andini. Bapak. Ya. Menawi ngaten, tanpa guna kula bisa ngontak Kuban Prau. Kula mboten sudi ten mriki. Lu kok malah kleru tombo? kula bojone kemawon. Ninggalake Suba lan Sita. Andini. Kene apa kowe ninggalake Padepokan Tangkuban Prau mung perkara kaya ngono wae. Mbok yo dirembuk sing apik Andini. Tembung sampean mung perkara Kakang. Mergo sampean ora ngrasake apa sing tak rasake Kakang. Aku dipisahi karo wong tuaku karo bapakku. Tansaya gawe sengsaraning uripku mergo aku ora bisa cedhak karo wong tuaku, ora entuk
katresnane saka wong tuaku, Kakang. Andini, nanti aku bujung karo kowe iki bot aku tresno karo kowe. Aku bakal nanting karo kowe Andini. Piye, Kakang? Kowe abot aku apa abot wong tuamu? Kakang Narasoma, ora bakal kelakon yen to sampeyan kowe tresno karo aku. Mergo apa? Antarane wong tuaku lan wong tuamu kuwi memusuhan, Kakang. Bakal tak buktekke Andini. Aku Narasoma. Jebul kowe ora ngerti marang bebudenku. Nalika kowe isih polang jabang bayi, pejajaran perang gede lan makmur. Lamun kowe ora ndak slametake, tartamtu kowe kena senjata sing tanpa netra. Kowe mati saka tangan musuh. Ning kene yo pewalesmu karo aku mung kaya ngono Andini wis. Bapak, awet kula gelo kalih panjenengan, Bapak. Saking rumah kula panjenengan menika tiyang ingkang tulus lahir lan batin. Nang kasunyatanipun jenengan wengis, Bapak. Patrapmu kaya ngono. Ora maido. Yen sifatmu karo wong tuwa kaya ngono. Endak-endake kowe anake musuh. Yen kowe kasar mripat ing papan kene bebayane. Luwe becik sing tak golo-golo. Iki kowe mentolo karo wong tuwa Narasoma. Apa karepmu Narasoma? Pangapuntenipun Bapak. Kadaya agengipun tresna kula tumadhuk kalih Andini. Dadi kowe tega karo wong tuwa. Awit kowe tresna marang Andini. Lek ngono kowe abot Andini timbang wong tuwa. Yo Narasoma. Yo Andini keturutan sing dadi karepmu. Narasoma. Tak enteni kubur pengarep Resi Patmo. Andini. Kakang Narasoma. Bukti nggonku tresno marang kowe tak kurbanake wong tuaku. Bot-bote ngakui tresnaku karo kowe. Yen pancen kowe tak tampa tresnamu, Kakang. Andini. Yen pancen kowe nyoto-nyoto titise wong pejajaran. Ayo bebarengan ditresik sak tenane kowe. Yen pancen kowe ngono, ayo Kakang. Sarta tak iwih. Kebenaran kue mapan ing tapan kanthi kaijenan. Kula sawetara ayo merwat. Ayo merwat. mungkin garwaku malah suka. Belum. Sopo kang beradab garwaku saka dalem taman. Jagat pasesaning Bathara jagat mangestuka. Perkara siji durung rampung kagadak tukul perkara siji meneh.
Oh alah yo. Saya tuwa kok malah lagi mikir kaya ngene. Nyuwun sewu panjenengan kok. Tenane besok. Kula Narasoma saking Pertapan Tangkupan Brau. Narasoma. Cih, Bocah wadon kang ana sisih tengenmu kesuk. Kula Andini. Tanpa tak timbali tumeka ning dalam Taman Sari ngepasi. Garwane Sun Prameswari Kumalasinta kabradat dene dia. Ana wigati apa? kepareng matur lepat nyuwun pangapunten dalem. Estunipun kula namung badhe nglesih silsilahipun Andini. Sik. Silsilah Niku tegese kanu titis wontening kraton Pejajaran. Napa tasih nggadahi keluarga wonten ing kraton Pejajaran. Ngaten. Dongenge rak ngaten. Rikala Kanjeng Rama Bapa Resi Padma menika ndedongeng menawi Andini menika tasih trahipun ratu wonten ing kraton Pejajaran. Resi sapa? Resi Padma. Wasi Padma to. Oh, iku biyen uga Paranpara oleh kraton Pejajaran. Nah, ngaten sambungane menawi ngaten. Terus. Rikala Andini tasih alit niku dipun dipun slametaken Bapa Resi Padma. Nah, sinareng pun Andini dewasa niku badhe madosi tiyang sepuhipun. Dadi sing arep nglesih wong tuane iki Andine. Nggih, Dudu kowe. mboten ning dongenge kalih kula. Nggih. Dadi kowe minangka wakili Andine. Nggih senaosa Lah dereng kapan apa kelawan Andine kowe? tasih tunggal sak padepokan. Tunggal wiritan Nggih. kelawan Andine. Nggih. Apa mung cukup tunggal wiritan? Nggih wonten sambungane tresna. Di kowe tresna kelawan Andine. Nggih. Bener jeneng Andine. Iki kula Andini. Manut dedongenganing Narasoma. Yen to kowe iki isih klebu keluarga ana ing kraton Pejajaran. Mula bukane piye critane? Aku angel to kok critane ki angel aku. Oh, ngaten. Niki saya Nalikanipun wonten perang Pejajaran kalian Mademung, kula dipun slametaken kalian Bapa Resi Wasipat Mandara. Mongko kedadian perang Mademung kelawan Pejajaran. Kuwi elingku wis ana 20 taun. nggih. Mbarengi kedadian perang Pejajaran lan Mademung. Pancen nalika semono garwaku ngemban punang Jabang. Kang ing kono ora ngerti sangkan paraning bilahi. Ana manusa kang tumindak sulika. Bradat kelawan punang Jabang nganti wal saka pagindunganing garwaku Kumalasinta. Yen to kowe kepen ngawu-awu Sudarma kelawan Ratu Pejajaran. Sri Paduka Maharaja. Yo aku iki wong tua. Mriki wong tua Kakak. Yo mau dikandani ngel. Orang gampang aku bisa ndahku kelawan kowe minangka putra. Mulai aku duweni penjaluk. Menapa? Yen kowe bisa nyelametake garwaku Kumalasinta saka manungsa kang tumindak durjana tumindak sulika mbradat saka dalam taman, kowe tak daku putraku Andini. Menawi ngaten badhe kula udelane. Nyuwun pamit tambahin pangestu. Ya wis. Nggih, kula niki bingung malah. Andini. Sebule iki mau kowe Piraksinta. Pancen kabeh sing kongkon aku. Wis ngerti saiki. Kekejemane Piraksinta nek digawe lara ati. Ora mung trimo garwamu. Kan kowe tak piloro, garwamu ngrasake ngenes mengko mati dhewe. Ora yo ora hidup isin kowe yo Piraksinta. Piye? Wong wadon atine kok Piye? apa-apa. Wis ayo dipiloro. Dipiloro. Iya.
agak kaget. Ayo wis iya. Tuwet. Kok dikai uyah. Aku tenanan apa ora? Mateni. Tak gawe cilik-cilik dikai uyah. Greget tenan ya aku. Gedek-gedek arep itu. Jenengmu sapa Cak Bagus? Takon terus Narasoma. Takon terus, durung takon kok takon terus. Mau sing takon aku bolak-balik iku wis. Ana sambung apa kowe ditulung karo Kumala Sinta? Aku mintos royo ke keraton Pejajaran kan supaya nyelametake Gus Kumalasita. Dadi kowe utusane Sri Paduka Maharaja. Iki sekitaen lho, ora sama ngakake lho iki sekitaen iki. Kita wis Tapi ora apa-apa kok geden-geden rumangsamu. Lah wong ora tenanan kok. lho. Minyak. Yen pancen kowe sabelo karo Kumala Sinta, ayo patenono aku yen bisa. Maju sejagat iya. Gua saya dipateni Mas do bayaran iki kok. Tandangmu tak sawang kekaduhan kaya di banteng keraton sikatan nyamber walang ning lalinan. Nggih lakon anyar nih. Ya ora apa. Ngene. Andini. Saiki aku percaya yen tok kowe pancen betis. Pengen ngerti wong tua. Sinten niku, Ci? Iki putramu kang nalika semono kok emban dene ana manusa kang tumindak sulika mbadat konang Jabang saka panembanganmu. Ya iki putramu, Cak. Bocah wadon mriku kan Iki ibu. Orang kira babar pisan 20 tahun lawase pelan aku pisah kelawan putra sing banget ditresnani. Ewa semono merga saka kanuman keng aran Narasoma kae bisa kumpul kembali lagi. Lha apa kok guyu? Lah ratu kok guyu? Lah giliran mboten pangkale kula Narasoma. Lah kowe mau matur ning dalem taman kira jenengmu Narasoma. Nggih, calon bojone niki. Tresna lain batin. Nggih. Kowe tresna kelawan putraku sing kok tresnani apa nih? Ayune. Kalih Mongko gematine. besok yen to wis tuwa, putraku iki mesti bakal lolo. Apa kowe isih tresna? Kejawe ayu gematine kalih kula. Tenan, Nggih. tenan. Nggih kula niki. Yen pancen kok ngono gedhe lelabuhanmu kelawan kraton Pejajaran, kula jejering aku wong tuwa bakal ngrestoni anggonmu bebrayan kelawan Nandini. Matur nuwun, Cing, matur nuwun. Sopo kae putra-putra kae? Sopo kan meninggalake totolan Trapsilo? Manik anggeran. Oh, manik angka. Apa wigatine merpeki anggonku padha jejagongan kelawan garwaku lan putra-putra. Aku kepengin mateni kelawan Apa saleh Sang Prabu? Sri Paduka Maharaja tumrap kowe tepung wae lek sepisan iki. Eling alam dumateni perang antarane Pejajaran Kadipaten Mademungan. Kadipaten Mademungan kae wong tuaku mati saka tanganmu. Oh, Mula jejering anak aku bakal ngudi tuwa patine wong tuaku. jebul kowe anake Baskara. Narasoma Dawuh kanggo ngatonake lelabuhan tumrap Kraton Pejajaran. Morake rampung ana manungsa kang aran Manik Angkeran kae turasing musuh to. ngestakaken dawuh kelilip ning Pejajaran. Manik Angkeran kae musuh. Cukup aku sing ngadepi karo Manik Angkeran. Manik angger. Wis gawe glane atiku. Wis mrawasa karo bojoku waras. Mula iki dina iki kudu mati saka tanganku. Maju yen wis satria. Ayo. Maju yen wis satria.
Oh, Pak. Wes kok pikir tenan kowe wis tau karo semua. Weh. Sadurung wedhus grayang kan asipat juga. Iki kanggo selawase. Apa wis kok belum kok benar rasamu. Kowe wis nang lawan kanoman sing aran langsung kae. Pasti lebat. Terus? Tidak lakukan